Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ij'alni صلاتي ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trihati coro dan inggih barokah doa sinaroyo mangarsani kuadaring sabdo barokah doa dan puni keminulyo Bopo Haji Edi Suparno kunjuk dumateng Bopo Haji Edi Suparno sawetahipun sasono wicara kaaturaken nuwun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng para bini sepuh, sesepuh hadi sepuh ingkang dahat kinabekten, para bapak ibu saking tamu undangan ingkang dahat kinurmatan, monggo sareng-sareng dedongak wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kebak ing pangajap. Mugi-mugi temanten sarimbit anggenipun gebyur wonten ing bebrayan enggal, tansah dipun kiyataken iman islamipun, dipun murahaken rejekinipun, dipun panjangaken yuswanipun, pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, putra soleh solekah, dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Khairil maghdubi 'alaihim wa maddin. Amin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan sagirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukhafi majidah. Ya Rabbana makal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa adhim sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biya min jami'il awali wal afat, wa taqdilana biya min jami'il kajat, wa tutohiruna biya min jami'il sayyat, wa tarfa'na biya indaka amal darrojat, wa tubalikna asal wayat min jami'il khairat kajati wa badal mamad birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ali bainahumma kama alafta baina Adam wa Hawa, wa ali bainahumma kama alafta baina Yusuf wa Siti Julaika, wa ali bainahumma kama alafta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijah al-Kubra, wa ali bainahumma kama alafta nak Mas Bagus Windi Wijanarko, wa Nimas Ayu Fitri Ayu Agustina Kalalan Thayyiban. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma inna sa'alka ilman nafi'an wa rizqan wa syi'an wa syifa'an min kulli da'in wa saqam min bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min ajwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina jannatal burur ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para tamu sineng guyung berkah pangestu panjenengan ingkang linandhesani klasi penggalih renaning manah, mugi kumandhangipun kalimah parungadon katemben kapiyarsa kinabulan dening Gusti Maha Agung Gusti Allah Taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu ngendikanipun para pinisepuh, mantu menika jar wadosokipun orang iman barang sing metu. Kata singkalingan meniko, pianipun Bopo Nur Ahmad dalasan ibu, anggenipun ambi bado ingkang putus sarimbit, animbali kathah paraga panyengguyung, wonten paraga ingkang nawung rido nyamaptakaken piranti-piranti, ugi wonten ingkang kedah ngaturaken lelipur. Katimbalan, neninggih na ayu
Lydia, Nak Ayu Selviana, Sona Ayu Idawati, kepada badai ngaturaken langen Pambagyo dan ingin wontenipun langen Beksan Kambyong. Ingin mengatakan monggo, dumateng Nak Ayu Lydia Selviana Idawati keparengo samapto rumah ganging karyo. Sagung para tamu wilujeng ambil sani mugiyo anjalari suko renaning penggalih sagung para tamu minulyo. Amin ya rabbal alamin. Monggo rekam mas kaaturaken langen Kambyong. Sagung para tamu langen Beksan Kambyong mujudaken langen ingkang mijil tos saking wewengkon tanah Jawi mliginipun wonten ing wewengkon Surak Adatiningrat langen menika mujudaken langen ingkang saderengipun mijil saking tanggih langen pinggiran Semanteno harap dening para seniman praja mantan menika semanten anjalari langit Beksan Kambyong saged kinaro sarana anggenipun praja mantan mangayu bagyo rawuhipun tamu-tamu negeri nalika semanten katonaken dening Nak Ayu Lydia Selviana Idawati ngemban dawuh dan beniki pinoyo Bapak Nur Rahmat dalasan Ibu Pati wonten ing adicara tasyakuran panggih pinanganten wonten ing siang kalih dari menika mugi ingkang katuraken anjalari suka tenaning penggalih sagung para tamu pinoyo saengga mangke kanthi kasih kalih kesuwen ing acara ngantos mangki rupahipun adicara ngantos paripurna. Katonaken langen Beksan Kambyong dening Bapak Nur Rahmat dalasan Ibu ugi kinaryo cekno bilih ingkang minulya Bapak Nur Rahmat dalasan Ibu tansah ambudidaya murih pestantunipun budaya Jawi
ingin sampun kalok konten yang ladan dan ingin Nuswantoro begini pun langit bangsaan kambio sanat janto sampun konten yang mongso milenial semantenu langit kambio taksi sakit sopantes katunaket konten yang adi corak di corak mirunggan kat terus wonten ing kalenggan menika wonten ing adicara tasyakuran panggih pinanganten Thank you.
Foto rumiyin, nggih, monggo Mbak bertiga foto dulu. Sagung para tamu, makaten lelibur dening nggih pasugatan langen Gambyong katuraken dening Nak Ayu Lydia, Chef Selviana Soho Idawati. Kunjuk dumateng keluarga saking dalem Karang Waluh hingga kula sebatas manipun keparenga kanthi klasing penggali kersa jengkar palenggahan. Jumeneng angamping risang pinanganten saribut dan ini foto kenangan sepisan. Keluarga saking piyambun Bapak Kateman ingkang rawuh saking Lampung. Keluarga saking Pak Sutris Keden. Keluarga Pak Esdi Sedayu. Keluarga Bapak Seni Bandaralin. Keluarga saking Deyah Gelang. Keluarga saking Mbah Sri Gilinggang. Keluarga saking Pak Kademo Gilinggang. Keluarga saking Bapak Meseri Ganden Gilinggang. Mobil mangke sampun purna foto keluarga saking keluarga Karang Waluh. Kelajengan saperangan keluarga saking penyanyipun Bapak Nur Rahmat dalasan ibu. Nggih saperangan mangkaten. Penyanyipun Mas Agus so Mas Bowo. Yuwati sekalian, Mbak Yulastri sekalian. Kang Mas Wiji sekalian, Dekatini sekalian, Yupeti sekalian, Mbak Ayun sekalian. Sapirangan mangke mbok pilih wonten ing pirangan foto ingkang angka kalih. Monggo kirih gumantos keparinga jumeneng foto kenangan. Kawisti ngalugi para kadang mudha sowan dumateng ngarsa panjenengan ngaturaken pasugatan dahar monggo ingkang sampun nampi kaaturan dahar kanthi swasana ingkang sekeca martika. Sagung para tamu inggih awit taksih kathah panjang acaranipun keparenga sinareng foto kenangan. Adicara kalajengaken kanthi ingkang angka sekawan nuwun nggih pasrah pinanganten kakung dening sesulih nyanipun Bapak Kadeni sekalian Ibu Tri Parwani ingkang rawuh saking dalem Bulu Payung Karang Waluh Sampung Ponorogo. Kunjuk dumateng tuwangga piniji sesulih nyanipun Bapak Kadeni dalasan putra sawetahipun sasana wicara kaaturaken. Nuwun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu wa'ala amjai ba'isrofil wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa'ala ali ajak mangin amabatu. Nyuwun sewu dumateng Bapak Nur Soho Ibu Parmi sak keluarga lan sumrambahipun dumateng pepundhen kula Bapak Kepala Desa Bandaralim saha ingkang ibu, sumrambahipun dumateng Bapak Pamong sedaya ingkang pantes kula hormati lan saha Bapak Ibu para undangan sedaya ingkang satuhu kinurmatan. Mboten kantun dumateng Romo Yai Ibu Nyai Bapak Haji lan Ibu Ajah ingkang pantes kula hormati. Kula warga saking Karang Waluh Bulu Payung badhe matur ananging saderengipun matur ingkang kathah langkung rumiyin sumangga sami-sami ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun pinten-pinten paring rahmat nikmat saha hidayahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya. Salawat wa salam tetep mugi kalimpah no dumateng junjungan kita Nabi Agung inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang minangka dados pituduh kiblat manembah.
Ingkang saklajengipun alhamdulillah kula sak rombongan sampun saged sowan wonten ing dalem mriki lan sampun saged silaturahmi kanthi mboten wonten alangan setunggal napa. Ingkang saklajengipun mbok bilih kula sak rombongan anggenipun sowan wonten ing dalem mriki sajak wonten ingkang kirang meranani penggalih mawantu-wantu kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Nggih nyuwun sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula wantun cumatangka wonten ngersa panjenengan sedaya, wantun ngadeg wonten ngersa panjenengan sedaya. Jalaran kula menika awrat ngemban dawuh saking Bapa Kademi saha Ibu Parwin sak keluarga kinan ngaturaken ingkang putra konjuk dumateng Bapa Nur lan Ibu Parmi ananging saderengipun kula aturaken kala wau Bapa Kademi mboten saged sowan ing dalem mriki awit tasih wonten jejibahan ingkang mboten saged dipun tinggal. Pramila Bapa Kademi mawantu-wantu anggenipun titip salam konjuk dumateng Bapa Nur saha ingkang Ibu sak keluarga kanthi ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Inggih kanthi ucapan salam kula wau mugi-mugi saged to saya hangraketaken anggenipun pasedherekan Bapa Kademi sak keluarga lan Bapa Nur sak kula wangsa sumrambahipun dumantang sanak kadang tangga tepalih ing lingkungan mriki sedaya. Ingkang salajengipun tinumuning wigati anggen kula sowan wonten ing dalem mriki menika estunipun badhe masrahaken ingkang putra putranipun Bapak Kademi nama Windi Wijanarko mugia katampi dumateng Bapak Nur mugia katampi kanthi syukur naning manah nanging Bapak Nur saha Ibu Parmi ampun dados penggalih. Awit Mas Windi menika menawi dipun tingali nggih sampun ageng ning agengipun Mas Windi menika namung ageng sekul babakan soba sita tata krama munamuni sulah bawa tata krami menika tasik kirang kathah sanget. Pramila mbok menawi Mas Windi sampun cumondhok wonten ing dalem mriki wonten pangandikan sajak kirang meranani penggalih mawantu-wantu kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Dasaripun anak kula kekalih menika anggenipun bangun bebrayan kala wau dalu sampun kelampahan ijab sah tumraping negari sah tumraping agami. Pramila anak kula kekalih menika wiwit dinten menika sampun kenging dipun wastani anggenipun badhe nglampahi gebyur dumateng bebrayan agung. Anggenipun gebyur dumateng bebrayan agung menika mugi-mugi pikantuk ridho ing Gusti lumebaripun doa kula lan panjenengan sedaya. Anak kula kekalih menika saged dados tiyang ingkang sakinah mawaddah warahmah. Awet anak kula kekalih menika anggenipun bangun bebrayan penggalipun inggih sampun keplok lan sampun gumathok. Loro-lorone menika sampun manunggal dados sawiji. Loro-loro manunggal dados sawiji menika kenging dipun ibaratakan kados godhong suruh mlumah murep siji rupane ananging yen ginigit padha rasane. Mbok menawi wonten napa-napa kedah dipun musyawarah kanthi margi ingkang prayoga. Pramila anak kula kekalih wiwit dinten menika umumipun tiyang ngendika menika dipun sebat manten anyar. Manten anyar nyo miturut ngendikanipun piyantun sepuh mbok menawi badhe tindak dateng pundi kemawon ampun kesupen anggenipun tetungo. Kasaripun piyantun ngendika upaminipun badhe mapan sare nggih ampun kesupen anggenipun tetungo. Donga tulak balak saking ngendikanipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Donga tulak balak saking ngendikanipun Kanjeng Sunan Kalijaga menika sampun mendhet saking isining surat Yasin ayat 82 sing unine mekaten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada sa'an yaqula lahu kun fayakun alawa kabar ping 3 menika saged nebihaken panggoda pangrencana ilange panggoda pangrencana mugi-mugi
anak kula kekalih menika pinayungana karahayun tinebana saking sambikala rahayu widodo sak lami-lamiya. Kula kinten kula nggih mboten perlu matur ingkang panjang lebar. Mbok menawi mangke acara menika sampun paripurna, kula sak rombongan badhe nyuwun pamit lumengser saking dalem mriki. Sak sampunipun kula sak rombongan lumengser saking dalem mriki, Bapak Ibu sedaya kula suwuni ikhlas ing penggalih. Sumangga sami-sami memuji, saketo donga dinunga rahayu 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 ingkang sami pinanggih. Ingkang sak lajengipun nyuwun sewu menika wonten bingkisan saking Bapa Kadeni konjuk dumateng Bapak Nur sak keluarga. Pramila monggo ingkang asta bingkisan kula aturi majeng. Wujudipun menika katresnan mika minangka tandha saya hangraketaken anggenipun kekadangan Bapak Nur Solan, Bapak Kadeni sak keluarga, nggih mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kuwasa geta ngudanani menapa panyunipun Bapa Nur lan Ibu Parmi sak keluarga sumrampiun Bapak Kadeni saking Karangwaluh. Mbok menawi kula nggih mboten perlu matur ingkang kathah. Purwa madya wasana kula cekapi semanten kemawon anggen kula matur. Minangka pinutuping atur ihdinash shiratal mustaqim wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para tamu sesarengan kapiarso terwaca tumata datan tumpangsuh wijang ingin dados wijiling wicara atur pasrah sesulih janpun kiminulya Bapak Kadeni telasan Ibu Tri Parwani ingga rawuh saking dalem Bulu Payung Karangwaluh sampung katuraken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Dawuh pangandikan saking kulawarga panjenenganipun kepinulya Bapak Nur Rahmat bilih acara foto kulawarga saking dalem mriki mangke katindakaken purna acara mangkaten. Kepareng risang pinanganten sarimbit kabedol saking sasana rinengga. Manjing wonten ing sasana panti busana ing pangajab angrucat busana kanarindan agantos kawaca kasatriyan. Sumangga dumateng para gatang saking Arlangga kabiwado jengaripun pinanganten manjing wonten ing sasana panti busana Arlangga Music. Sumangga dumateng Mbak Rizka ingkang mangarsani Rizka Griya Rias ingkang suwun saking Melarak. Wusna tinata titi gadining kira beng perisang pinanganten. Sapi sambo samono juga meneng perisang pinanganten sarimbit Dian Bagus Windy Wijana Reko Kanku Sumaningan Fitria Piyayu Bagus Arso Binayang Gari jengkar saking sasono tinenggo arsa manjing wonten ing sasono panggusana lanjut tindak iro risang pinanganten sarimbit samanus manjing ing sasono panti busono ibu Dewi Kepes pangrenggo busono jasung saspito
panjenengan pinanganten. Angrucat busana kanarindan ing mangga sama udah gantos kawoco kasatria. Duh. Sagung para tamu dipun pangarsani Roko Mas Gilang ingkang sowan saking wewengkon Biting Ponorogo. Tancah sedung desa mapteng gati mbok bilih sawanci-wanci katimbalan dhumateng asa panjenengan anjingku sing adhedher kados wonten ing kalut jangan menika. Mbak Rizka, Mbak Bile Mangge sampun purno teman-teman langsung binayang kare mijil saking Bale Mayang Arum. Nggih, menika Arlangga saking Biting Pak Bu, Mbak Bile ngersakaken hiburan napa mawon saged menika. Saged. Ngebong boto wae kersa kok diatur. Saged iki bar ngebong boto ya, Mas. Botone sinten tanggane? Jantanan Mas Gilang ora tau leren dari hulu sampai hilir. Nggih, kayak minum obat apa obat pagi siang malam. Nggih. Nggih. Loro-loro ne maju lho ngono kuwi. Dalem. Hae Kakung Putri maju. Amin. Oh, jantenan. Nggih. Monggo. Tekan pundi niki? Monggo. Monggo Kang Mas katresnanku. Tresnanku sampun ngatur Bapak MC. Saking para tamu. Nggih. Para kadang saking Arlangga Suwan kadherekaken kajawi Mbak Eca wonten Mbak Nia. Nggih. Monggo Ibu wau badhe pisumbang swanten ngaten spesial untuk mempelai berdua. Nggih, berkahipun swanten menika Ibu. Mobil mangke pinangetan sampun linenggahaken wonten ing damparing nenggo adur acara kalajengaken dan nggih wontenipun atur pambagya panampen. Nggih, wilujeng sonten Bu. Selamat sore. Selamat sore.
nggih. Iya, selamat sore, Bu. Sore, Mbak Cantik. Iya. Satu buah tembang lagu untuk Mas Windy dan Mbak Fitria. Mbak Yayu. Mbak Fit- Mbak Yayu. Mbak Yayu Fitria. Bu Liva. Satu tembang spesial buat semuanya. Dari Surabaya, Ibu ya? Dari oh, iya. Sidoarjo. Sidoarjo di Goya. Monggo. Asik. Arlangga Musik.
terima kasih Bu Rima. Satu tembangnya Tatu J. Arlangga. Musik Arlangga. Arlangga musik. Nggih, luar biasa Ibu. Wah, jantenan. Mbaknya tadi belum nggih niku mau dapur penari latar kok. Mbak Nia menikah sarjana pendidikan Inggris. Anu PGST sana Inggris. Aku ngerti kok ya. Iya, bersama Arlangga. Siap, sirkulo ki acara ngoten lho Bu. Gaji buta. Lanjut lagi. Monggo requestin apa Bu? Nemu nemen wis neng ngendi niku. Bar tatu terus nemu. Nggih. Niku mawon tembange nggih. Arlangga musik. Ada yang bisa? Mungkin ini ibu-ibunya. Pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane, tekamu dadi tombo ngobati ati sing loro. Muga ikhlas nampa tekanan besok nanti itu. Kowe sing paling ngerti sing brebes mili pepujani ati kinaryo tembyange wangi saper-saperno momong aku muka selawase dadi siji. Bareng yo Mbak. Matur suwun Gusti pun mari sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing saka para tamu dari sang pinangan dari bit sampun pono dunya gantos sageman asa binayang kari wijil saking Bali Mayang Arum lenggah wangsul wonten ing gampar Arinenggo. Jamlah gantos busono sagung poro tamu datan angirangi doyo pangani bobo kang sinar jam di sapi tangan besar ngobati ati kang sepi. Keporo sang soyo mencorong duayani sumoro tejani pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani ono kowe sing ngancani sampun Bapak MC monggo. Alhamdulillah sembah nuwun Mbak Nia pas
lagu nentek pas mantene wis lenggah. Sagung para tamu, keparang kula ngambali matur bilih foto keluarga mangke katindakaken purna acara. Makaten. Sagung para tamu, titi panci rawuh panjenengan wonten ing sasana wiwaha panggih pinanganten sinubagya dening piyambun kiminulya Bapak Nur Rahmat dalasan ibu. Semanteno kabukto saking mongkok bombong birawan penggalih badhe matur namung kandhek wonten ing jangga tundhanipun tinangisan piyambun kiminulya Bapak Sunaryo nenggih purna bakti kepala desa Mandaralim kinen kersa jumeneng menengko sesulih janipun ing kiminulya Bapak Nur Rahmat dalasan ibu. Kunjuk dumateng janipun Bapak Sunaryo sasana mitur sawetahipun kaaturaken. Nuwun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'alal mutriyabatin. Wassallallahu 'ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyina wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-mukarramun para alim, para sesepuh haji sepuh, dikinipun keluarga agung saking ketampisan. Ingkang mijil saking tlatah karang waluh. Ingkang pono imawas miwaledo ing pitutur ingkang pantes kena bekten. Para pangemban pangadipan perujo satriyaning negari merunggan para pamong projono ninggih ing kalenggah menika panjenenganipun para-para perangkat desa ingkang hadir ingkang minangka pandam-pandam ing kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Para tamu undangan kakung saha putring ing ngendhas agung pakurmatan dhateng katulpen Adi Mas Sarimbit. Adi Mas Temanten Sarimbit ingkang tubagya mulya. Lumantin pujiasto ingkang saking Gusti ingkang balas soase sat maha berdo yang paribo ingkang kumanduk dumateng kawula dasih kalebet kula lan panjenengan sami. Ing kalangganipun sampun keparang kempal manunggal kebak ing kasarasan kebekas warasan. Tuben kawula jingen. Ingkang menika peronggah monggo kula panjenengan sami boten tida-tida malih. Ngujuaken ageng karo syukur dumateng Zat ingkang Mahagung Allah Subhanahu wa taala lumantar tahmid bil qolina. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat mulih tuwin salamuhu mugi kangjeng mugi langgang kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang rinten dalu kula panjenengan sami ajeng-ajeng sapatipun minyomil hada ila yaumil akhir. Para lenggah jadong dengan kadang yun kungi pangapunten kawula lumarap ngadek matur wonten arsa panjenengan betrepotipun kawula kapiji sing panjenenganipun adik kula Nur Rahmat sekalian garwa ingkang kembang menika ingkang kembang menika nindakaken darah menes sepuh amyoho putra Mahagya Siwi ngentas pitulus putrinipun ingkang peparep. Niken Ayu Pitria Yayu Agustina Wancang mboten apal. Sampun kasembadan Kajah Tukrama Kapundhut Garwa putra Bagus ingkang mijil saking tlatah Karangwaluh. Putra kinasih panjenenganipun Bapa Kadeni kang peparepun Bagus Windi Wijaranaka. Awis saking agenge Isti Pangestu panjenengan sami, putra kakali sampun kasembadan ijab kobul sarsatataning negari dan agami kolawadalu tumapak dinten Rebo Paing katiti sura tanggal 13 September kali habu 13 manggen wonten sudung meriki rahul jeng ijab kobul alhamdulillah ing kelenggam niko kalampan kagelar tali darmo sudan bahagian wali terus kanthi ngerawuhaken hantiko sami. Ika menika panjenenganipun Bapa adik kula Nur Rahmat sekeluarga dhateng katulmen ngaturaken sugeng rawuh ngaturaken agung panuwun sinatan pambagi wilujeng kunjuk dhumateng para tamu undangan mliginipun para rawuh saking Karangwaluh
ingkang sampun sedya rawuh nderekaken konang temanten kakung napa teni paring berkah pangestu wilujeng. Mugi-mugi rawuh panjenengan tasah beto masalah kang ingkang manfaat bidinya wa dunya wal akhirah. Datang katon ben panjenenganipun adik kula nu rahmat saha keluarga ngaturaken agung panuwun sinan dumateng sok sinten ikma sanak kadang tonggo tepalih para kaniman kalebet handika sami kang sami rawuh. Ikang sampun paring sabiyantu. Bau syukur agat sak murwat nuprih rancakipun bahagian wali maturis yang kelenggan punika. Amung keciwanipun yang kelenggan pun panjenipun babenur adik kulon rahmat beten sakal ciwa caos piwales kajawin namung tansah dari kiri dolo main astoni pun dumutan kesan pun Allah subhanahu wa ta'ala mugi-mugi sih kadar man panjenin sami tinampi pekantuk li lenting yang sak murwat. Allahumma amin. Salah jimbar belenggah tampi doh pengantikan sangking kadang pisan salam taklim syukur jeneng sing panjenengan pikatang pisan tinampi. Waalaikumsalam salam warahmatullahi wabarakatuh. Parandene pasring temanten tinampi. Kandhi atur bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Menggah panggula wentah. Kula kinten dumapak sok tumapak sowang-sowang. Mbok bilih wonten griya mriki tanggapipun Bapak Nur Rahmat saha keluarga agung mriki sak gaduk-gadukipun dipun paringi panggula wentah. Mbok bilih tumenduk wonten tlatah Karangwaluh nyemanggaken warga agung Karangwaluh anggenipun paring panggula wentah nuprih rajanipun temanten kekalih. Parandene bahargan wali maturus panjenenganipun nyuwun kundur. Beten sanes panjenenganipun Bapak Nur Rahmat namun nyeriaken sugeng kundur. Rahayu ingkang sami opi nanggih ngantos dalipun piyambak-piyambak salambelaminipun parandene. Sadèrèngipun panjenengan kundur. Mbok bilih panjenengan lumara wonten mriki, purwa madya swasana. Bilih pinanggih lepat sosise panggenipun nampi panjenengan Bapak Nur Rahmat ugi ingkang mong tamu. Awit saking paribasan. Lampas tindak atur sakalimah, pula tansah panjurat tansah nalisir sanggwe bener. Tansah dadosaken renaning kirang renani penggalih para tamu undangan bikinipun saing karwalga saing karwaluh estu-estu panjenenganipun Bapak Nur Rahmat tuwin ingkang mong tamu cadong tuwin kathah nyuwun gunging pangapunten. Mangkaten saged kula aturaken musono akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para tamu kasembadan rantaman adicara kanthi kalih sing rubeda pinanganten sampun kabedhol saking sasana rinengguh. Kulo ingkang pinisi pinengko pambiyoworo mbok bilih kata kalepatan wonten kirang lesun paramo sato minggahipun dumateng kirang pasipun dong dinging swara mugiyo diagungi pangaksami. Sumangga para tamu adicara tasyakuran panggih pinanganten kapungkasan sekandhi waosan kandhala alhamdulillah hirabil alamin ing wasana ing ngateng sugeng dumateng kutur panjenengan mugiyo tansah kalis ing salwiring rupido. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Saben waya wengi mikirno isi ati opo tenan no tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono sitik kuatir cito iki bakal api keukir yakin
ARS Audio. Yakin, yakin, oh yakin aku dan
tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing loro muga ikhlas mampu tekan besok nanti koe sing paling ngerti marah suara.